Curanmor, pencurian sepeda motor. Ih, salah. Curahan perasaan dan humor. Tembung penasaran gue biasa nek apa dilakoni men kon rasa penasaran gue idang kepengen ngerti janjane apa janjane ya. Nah kayaknya udah cerita kancane nyong ya jenengane Syukurudin. Lagi ceritane kaki Syukurudin gue ada mobilnya tahun 70-an lah sing kelas-kelasnya diisi bensin seliter bisa kutul Jakarta. Nah macet gue segolangganan nang di papan kayak gue ya asal lagi bodong gue mobilnya macet. Nah kedadian temenan gue lagi ngomlaku mari negara Cina malah kalingane mobilnya macetnya gue nang sebuah perguruan biksu sing isine gue kur biksu tok. Mereka ngerti biksu mbok. Nah sing bahane anu latong samcong karo sapa kae anu sun gokong bangsane gue mikir nang kono macet akhirnya berhubung waktune wengi orang ana bengkel sing buka akhirnya yang nginep nanggon perguruan biksu gue mau jajal telik yo kaki Syukurudin in action. Nyun sewu niki nggih, para biksu yang terhormat. Kayaknya ndek mobilnya tahun 70-an, orang sampe ngenyak. Buli penandang aja karo mesem kaya gue. Ngenyak apa priwe? Ki mobilnya mobil tua macet nang dalan. Dadi nyong karepe iki arep nginep nang kene nang perguruan biksu. Uli ora uli kudu le. Ya wis ora apa-apa. Jenenge rek sapa? Syukurudin. Alamat nang Dik. Banjar Patroman. Wah, ya wis. Uli nang kene, tapi ya perguruan biksu ki ora tanggung jawab anggere esuk-esuk mobil Rika ilang. Lho ilang kepriwe ana mading apa kepriwe? Udah ana manding. Di Banjar. Dipangani rayap. Lah mobil iki kadaluwarsa. Bane bekan kayu nggane didawani dolan. Ya wis kan mlebu diandangna mobil di larak bae ora usah didorong ilang tenaga. Lah temenan Kang, ke biksu-biksune iki menyambut baik kedatangannya Syukurudin. Nginep nang kono ulih, sambutannya ramah banget, disediane panganan. Dadak disembelihna wedhus. Barang wedhusnya wis disembelih, sing separo digawe rica-rica, sing separo maning digawe sate. Nah, disandingna maring Syukurudin. Dintengna kabeh kuwi nang Syukurudin. Wareg garing lekar turu njeprapang. Nah, lagi wis arep turu, wis rayang-rayang kaya kae. Kalingane krungu suara mandan aneh ke kaki Syukurudin nang jero perguruan biksu ki. Atine kowe bingung, kene suara-suara apa kowe ya? Ora ngerti esuk-esuke takon maring biksune kowe mau. Bik biksu, jongkong. Takon yong. Takon apa? Takon bengkel. Orang nang bengkel lah kene. Wis bali numpak ojek wae lah kene ora nang bengkel. Oh mobilmu ki ya kayan-kayane suarane nang gudang pangani rayap dehan. Rayape kene namangane apa sing ora. Sing jenenge wong angger raine orang ganteng wae dipani nang rayap nang kene. Kuwi jenengan untung. Esianan dengan-denge kuwi nang pinggir lambe ngroran jak canteng iki nang rayap. Nyok takon bengkel. Nyor takon, nyong lambenge arep turu. Wis rajang-rajang kok kadangane ana suara mandan aneh, pating gedebukan ora genah. Anu suara apa kae? Oh iki dadi krungu suarane. Ya krungu lho kupingine ben loro. Asih waras kabeh ya krungu. Nang negarane nyong kok ana suara kaya kuwe, Kang Biksu. Wah, kae nyun sewu. Nyong ora seni dok enak kae suara-suara apa. Lha nang apa? Dari kakek tuh biksu nak wis daturan Kang. Angger sing utuh biksu ora oleh ngerti kae suara-suara apa. Oh kaya gue ya. Ya wis nyong tak pamit balik bae. Angel temen mau kadar ditakoni kayak suara-suara apa beko dadak ana syarat kon dari biksu barang. Mikir balik. Temenan Kang, kaki Syukurudin kowe bali maring Banjar Patroman. Wah. Barang setahun kemudian kaki Syukurudin tuku mobil maning. Mobilnya tahun swidak. Wah, lebih lawas maning. Ki genanu pengidola mobil kuna. Dadine tukune mobil-mobil sing kuna. Kejaba gue ya anu duwite ora anak. Dadine tuku mobil sing badan murah meriah. Nah, kalingane apa? Pecicilan mari negara Cina maning. Mogok maning nang tempat sing mien gue mau. Perguruan biksu. Jajal. Tilik apa yo? Wah, mongge maning. Si anak kowe ya. Napa Kang? Mobilnya mogok maning apa? Iya kok. Wis ngerti lah arep nginep nang kene, Mbok. Andang nana. Lah jan kok mbasane mobilnya yang dipani rayap maning. Digantung nang dhuwur dadi ora dipani rayap.
Ya wis. Ale mikir, ini tak gantung mobil. Ngale mikir, tak gantung sanggap apa kepriwe kowe biksu? Amit-amit wong tamu kok kaya gue. Wengine ge ya, wengine barang arep turu kedadian sing taun mbiyen ke terulang lagi, Kang. Kaki Syukurudin krungu ana suara-suara aneh. Esuk-esuke takon maning. Turune kepenak pernah apa ngorok kaya mandan segedung krungu kabeh. Ah, omah wiri kan dadak nyembelena sakti kewaregen ya turune ngorok. Tapi ya gue lho biksu nyong pentakon maning nyong mambengi krungu maning suara kaya kaeku. Suara apa kayak kok sing genap bae iki sing genap nyong penasaran ki nyong. Oh, rek sih penasaran. Sih. Pokoknya tetep ora bae ge Kak Syukurudin. Mbonyo arep dikencang, dilubung kelang-kerang tetep ora bae Kak Syukurudin. Nyong ora seni dokna, kayak suara-suara aneh kuwi suara apa enak jenengan untuk biksu. Tapi jan nyong penasaran banget nyong priwe iki nyong penasaran ki. Ya wis dadi biksu. Oh kayak gue. Iya iya. Ya wis nyong dadi biksu penjajal nyong pengen ngerti ke suara apa kae. Wah, ora gampang dari biksu, Kang. Mereka kudu keliling dunia ya. Lah, nang sepanjang perjalanan mereka kudu ngitung kuwi jumlah wedhi karo jumlah godhong nang dunia ki ana pira. Mereka kudu ngerti nek ora ngerti hitungan salah. Bakal mereka dadi biksu, ora dadi Oh dadi nyong kudu mengembara ge. mengembara. Ngepit apa becak. Naku, Mereka bateri apa ora Rika? dewekan ora kena dibatiri. Jan, angel temen ngurusi wong ki ya. Ya wis. Temenan, Kang. Ki Kaki Syukurudin saking penasarannya karo suara aneh mau, akhirnya gue menyanggupi persyaratan dadi biksu keliling dunia, ngitung ke jumlah wedhi karo jumlah godhonge ana pira nang dunia iki. Barang wis ana 2 tahun berkelana, balik maring perguruan gue mau, ngomong karo kepala biksune gue mau. Wah, lulus dadi biksu. Dadi biksu ki nyong. Dadi biksu. Lah terus jawabannya apa? Jawabannya nyong jarek kudu dadi biksu disit men kon ngerti. Gemen kan suara aneh apa? Wah, sih penasaran bae. Wah, ya wis sih mana nyong. Kena lawang kayu, ki sumber suara aneh sing kowe tau krungu kuwi nang jero kana. Buka, ki kuncine. Lah ndi ora ana apa-apa ki ye. Ngondek pit ke sana lawang siji maning. Ki kuncine buka meneh nah. Lah lawangnya dadak dobel-dobelan. Wis buka pengen buka lah. Ndi ki biksu sumber suarane ndi ora keton. Aja nglobone Rika ya. Sabar dipit, Kang. Kete sana lawang siji maning. Buka dipit. Kena jero kana sumber suarane. Sa. Kita yang lawang dobel pirang-pirang. Pengen ngerti apa ora? Ya kepengen ngerti. Buka dipit. Oh, ki calone yang ora ana maning ki, kopong maning ki, ana lawang maning kene ngarep ke. Kon dibuka maning ki apa kepriwe? Ya dibuka maning. Ya wis, pisan maning ora ana samprang gelas rek ana nyong. Dah, monggo niki ruangane Kaki Syukurudin, ruangan sing dadi sumber suara aneh sing kowe tau krungu mbiyen. Ki kang ruangan kiye ki. Lah ndi sih ora ana apa-apa ki yen kene kosong. Peteng malah ki. Dadi ora weruh. Wis cepetan sing ndi ki ye sumber suarane. Ki sing ngrungokno curanmu terus aku pengen ngerti. Lah, sedulur, ki ternyata nang ruangan ki sumber suarane. Sing dadi pertanyaan siki, janjane suara aneh kuwi suara apa? Jenengan kepen ngerti? Nek Rika kepen ngerti, dadi biksu dipit. Masalah iki nang aturan sing nguli ngerti kuwi sing dadi biksu. Dadang jenengan nutu biksu ora ngerti. Wah, kelembon kareng apa ora Rika? Mawi ngrungokna curanmor kon. Curanmor, pencurian sepeda motor. Ih, salah. Curahan perasaan dan humor.